Iko jadi nek kado ngobah medeni lho. Ya. Iki belum setan kok. Ngaturaken sugeng siang sedherek kaliyan panjenengan sanjungan kebrasi suwa budaya ingkang dipun minangkani Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono Balai Haji Sri Kristi Handayani saking Growongan Kecamatan Suwena Kabupaten Pati Bumi Minatani. Alhamdulillah ya Dik ya. Mau dipun timbali sareng mahasiswa budaya kali Bapak Sio. Sio Mbak. Sio iku anu Cina. Pak Sio. Pak Sio. Dalai Ibu Titik Sukiyarti. Iki acara sunatan ya Mbak. Syukuran di tangan Adil Zaki Buhairi Makarif. Mas Arif, Cik Arif timbalane Mbak. Nggih. Muga-muga dados putra ingkang migunani tumrap keluarganipun. Amin. Apa kang dipun sejo mugi saged kasembadan. Amin. Kagem sedaya para pamirsa khususipun warga masyarakat Bakaran Wetan ya nak ya. Sedaya nggih malih kali sareng mahasiswa budaya. Bagi penggemar-penggemar setia siswa budaya yang hadir di siang hari ini. Yang di dalam panggung di depan di sebelah kiri komplit tiada. Rawon api kayak orang sing ketinggalan. Acara ya rawon ya. Jadi cuma kayak ngomong. Acara. Bayar dia sih kok sing ngerti kok brewang ya. Aku kok kaduan ketok. Anggere sing ngerti sekumpul ya pacare. Iki mang jujune lakone kok Hario Penangsang ya. Lah nyapa kok ngono, Mbak? Lah kok udah jadi Hario Penangsang kembar nek pacare rawon. Oh, ngono kok. Mbak Karen juga hadir hari saking Jombang. Ya iki mau saking bapakku yang salah tali kotang. Oh nggih. Sampe lek lali yang mau jenenge. Iya, Pak jenenge. Duwe ditampani kok Pak tali ngono ya, Mbak. Iki ada juga 1 2 3 channel. Ayah Chandra juga disapa-sapa ya. Iya, Chandra official juga hadir. Seni budaya Pati. Khususnya hari ini kerja bareng bersama GMC Audio. Ini bapakku sing suwe ora tau rawuh, ora tau ketemu sih. Sinten, Mbak? Iki bapakku sing sangat rangkil. Oh, Mbak. Pripun kabare, Pak? Nggih, lah kowe ra ketemu lho, Pak. Saya ora kangen. Ayo, iki pun aku kirim switch enak karo lho. Sayangku. Lho, iki kok sing dibawa sing dia namanya ini dibuka lagunya juga kalau bising lho. Oh, mantan. Apa manasan ya, Mbak? Diaturi kusumane ngati. Iki mau sing nyuwun Mas Rizky. Bersama pacarmu lagunya kok iki ya, Mbak? Ada iki wae. Ya ini yang bersama siswa budaya.
selamat siang. Konsep dari Bakaran Wetan, Bakaran Ulang semuanya yang Mas Dini, selamat sore. Lintang Yati, yang mengapa? Pak Sumatnya kan yang nanti muda. Oh iya, Pak Anu, kita menang. Ya, Sumatnya bagus,
juga CNC Audio dikasih satu berbagai semuanya Ngatiana ya. Terspesial buat semuanya yang ada di sini. Oke, Mbak tak pijet payung hitam. Payung hitam. Bakaran biasa. Bakaran nama lagu nih biasa apa malah? Main aja. Apa ganti? Wis dikontrak oh Mbak. Bapakku nyuwun lagi napa mboten? Oh nggih Pak. Hah? Enggak. Selingkuh Mbak. Nggih, sumo selingkuh apa? Namanya akune ning genah. Pokoke ning genah dibaleni ya, Pak. Biasane nyekel mano ya, Mbak. Sing siji, Nduk. Apa, Mbak? Ora konangan. Biasane kok sampe siji tok pokoke ora konangan. Mas Anto selamat sore. Mas Anto selamat sore. Oke, dilanjut kembali permintaan. Tali kotak dipenuhi ya, Naya. Oh, iya, Mbak. Spesial dari yang di kanan panggung. Oke, dipanggil video wanita dari Kedokteran Sebuah Budaya. Ayo ndak tali kotak sapa sing gelem ngaturi ya maju ya. Kawin kontrak kok, Mbak. Kontrak apa tali kotak, Pak? Tali kotak apa kawin? Oh, kawin kontrak. Oh iya. Mbak kok tali kotak. Ya ngene lho, Mbak, saurunge ditukokno kotak dikontrak. Iya ya. Kawin kontrak bersama Mbak Erbina. Ayo. Duit karo Mas e. Nah, iki Mas. Kapung ning kene yo, kapung kenek yo. Lah dek iki tak goleki ra ketemu endo. Tindaku sayang, pasang di wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cinta Tuhan Allah adik yang ku sayang. Karena cinta ini bisa ku perpanjang, tak ada lagi istilah kawin kontrak. Berapapun mas kawin yang ku bayar kontrak. Pasang kawinan ijab kabul kumandang, rambut tani aku nyaman.
sayang. Cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cinta Tuhan Allah, adik yang ku sayang. Melanjur cinta mati di kalian ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang ku bayar kontak. Seorang pria muda yang setengah agak tua itu merupakan CEO dari grup departemen. CEO toko dia sing nyamar toko. Namun dia memilih menjadi seorang tukang bayar dana di acara Ayo dia boleh CEO, dia boleh CEO. kawinan Nah aku ya bojone CEO. sang anak. Untuk identitas dia membuat nyamar loh. agar Ayo ya Pak, ayo ya Pak. Ayo goyang dong, ayo. Arah cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cinta Tuhan Allah, adik yang ku sayang.
Lanjur cinta mati di yang ku sayang. Bikinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang ku bayar kontak. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk saya. Oke, terima kasih. Mas ya, tenang-tenang gue tombol tangan ya Mas ya. Mbak Ervina juga terima kasih kembali. Wah, luar biasa. Duet yang sangat mawon sekali. Orang ngono kawin kontrak kok ana CEO golek biyok bareng. Kok aneh-aneh. Aku ndewi nemu watu ning ana piye ning dalan. Heeh. Dewe mulai bojoku diajari karo. Batu giyok, Mbak. Ya rumangsane batu giok. Lah jebule. Ora. Batu apung. Nek dijegurno munggo. Jebule batu kali. Mbak, Dalam Mama cantik hadir jebule, Mbak. halo. Sedulur saking Celelek. Saking celelek batangan. Dawu boten kepanggil, Mbak. Monggo sugeng panggih kali siswa budaya Panggang Ayu. Bapak Pak Bekti Panggang Ayu. Dok dilanjut ya Nak ya. Permintaan diselang-seling. Pak Care minta lagu apa tidak? Oh nggih, biasane. Oh nggih. Ya diaturi selingkuh langkung rumiyin Mas. Kagem bapakku ya selingkuh. Terus nanti permintaan wonten cinta lahir batin nanti dipenuhi, payung hitam nanti juga dipenuhi Pak. Pak Care Cari jare lagu napa? rindunya hatiku. Rindunya hatiku Pak Care yang nanti juga bisa Selalu rindu karo siswa budaya. Monggo Bu. Jambu alas Ibu sinten asmane Bu? Oh Pak Sis. Iki lho sing paling angel iki lagune. Ya. Jambu alas. Ini orang penyanyi sing saka Thailand orang Ora iso, Mbak. Iku khusus kon. Ayo monggo, Mas. Ya Mas, aja selingkuh. Lagu wiwit biyen kok Mas. Lagu apa, Mbak? Wiwit biyen. Iya. Siswa budaya lagi. Ya ini masukkan keluar-keluar. Paling kue nama.
Raden Janang Joyo katon ayu kumpul para marune ora iso nanging malah Jogowati bebarengan lebur ing sing tresno suci. Percaya aku wis ora selingkuh meneh Aku sih. ora tak baleni Aku dhewe iki ora sampe ane pinggir pantai lho, Mas. ora Karo bocah wedok. oh Sapa kuwi? adikku Pantai opo? Pantai. Oh iya. murid kenal karo tang iso arah kuwe becek wayo apa kowe wis seneng aku sih aku jatah angin kowe ora ngerti. Panjenengan cerpiati kencono kene lungguh tak sadui ya sumutro karo Raden Janang Joyo katon ayu kumpul para marune ora neso nanging malah Jogowati bebarengan lembur ing sing tresno suci. Tresnaku kanggo kowe to, Dik. Timbang situ harap luwe becek wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan tangi kowe ora ngerti. Kene lungguh tak ampuni ya Sumbrojo garwa Raden Joyo katon ayu kumpul para marune ora neso nanging malah Jogowati
paningah luput ing tresno suci